Lah kok bareng aku nyawang dhuwur. Ora pangling, Antasena. Piye? Iki kok ana lakon sing nyubriyani. Nyubriyani piye? Kalau to sawangen. Dhuwur kae tontonan. Endi? Mula wis mateng kabeh ngono kok. Wis mateng kabeh gundul matos kuwi ora. Dhuwur kae lho udu, woh-wohan. Lah sing endi? Sing dhuwur kae. Nah, nek ngentup sing dhuwur kae. Sing endi? Sing dhuwur kae. Ireng-ireng loro kae po. Iya, Kae rak mendung to. mendung nanging kae udu panjal maning mendung. Sawangan nganggo netra batin. Lho. Wela. Lho. Lho. Kok iso semono ya? Ora memper nek kowe. Wah. Do kurang ajar. Aku dadi andang semono lho. Endi to? Ayo to. Pelem to. Oh lah. Wong edan ndelok tak trotrok kowe. Ndelok tak trotrok. Trotrok adine bodo. Udu. Kae lho sing dhuwur kae. Oh lah, ana regem-regem loro kae to. Iya, wujude apa Antasena? Buta ngono kok. Buta nak laire, batine Mbah. Kon nonton nganggo batin. iya. Ora jajal nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong wasis, mesti iso ngetutke karepe makmu cilik mbumira tawu. Karemu Kowe ngerti kae wujude buta. buta. Ning jerone udu buta. Jroning kerupuk saja. Us. Totol aku jantraku ya, tak tutke padake wong loro saudon telu saurupan tak cepete padake. Tenan ta. Wong nek arep kewirangan ngrekos. Ampun seru-seru. Pokoke digawe tenang atine. Kresna wonten dawuh kaget. Ngantos kaget kula, Rama Pukulun wonten dawuh. Kono wong gemer mengki sapa Kresna? Menika Rama Pukulun wonten yaksa kalih. Weh lah. Ulun sirnakne. Mangkir miyen. Ampun kesesor Rama Pukulun. Iya, Kresna. Yo mulih yo. Aku kok teratapan ta iki. Sabar mawon. Ana yaksa loro sapa? Takon karo aku. Iya, Aku Degya Kala Yaksendra. sing mburi sapa? Yaksendra Kala. Balik kowe sapa ngaku wae? Lho, lah kok aneh. Aneh piye? Wong sak donya iki tepung karo aku kabeh. Lah kok dadi kowe buta kok ora tepung karo aku nek ngono lemu dadi buta durung suwe, iya. Mutar. Kresna aku suwe. Inggih. Ayo apa member ana ula kok ndengongok. Ula siapa kae? Lah, tratapan tenan. Arep menyang endi kowe Kala Yaksendra? Ya. Niat bakal nganglang jagat. Kowe ngerti ora? Ngerti ora? Iki kebawa keperintah negara Ngamarta. Iki wong kon negara Ngamarta, mula sapa wae sing arep liwat papan kene kudu entuk idi palilahing para Pandhawa. Kudu nyuwun idi palilahing para Pandhawa. Nek ora nyuwun idi palilahing para Pandhawa wajib tak balekake. Lho. Aku ngambah Dirgantara. Dhuwuring bumi, ngisoring langit Ngamarta kuwi ana tapel watese. Aja ngawu gawar ngawur. Lah terus Kowe kudu bali. yen aku meksa mbacut. Apa kira-kira kowe wani karo Nata Ndarawati? Kresna. Wonten maring adawuh. Wonten maring adawuh Piye? Butane gelem lunga ora Kresna? Inggih, saweg dipun rembak. Ngono nek kedadian regane aku kandhani. Oh inggih. Kresna. Inggih. Gah aku. Ayo ndlosor. Kresna, please deh. Lho. Aku tak ngadeg iki Kresna. Ora kena, mboten kenging. Ora Pukulun menika dewa kok kados mekaten lho. Iya. Wah, yo ngene Kresna. Lah rak ngaten. Yen kowe arep bacut kowe kudu mundurke Nata Ndarawati. Lho, kowe nantang karo aku. Lho mesti wae to wong kowe nerak pacak nelajang angger kok. Apa kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu?
Lena pangendamu cokot dadi kuwanda. Oh, tiban pusakaku senjata cakra jeblok wetengmu. Lho, Gusti. Senjata cakra. Iya. Lah apa kowe duwe? Ra yo nyilih kowe sikik. Wah. Wong ilahe. Gugu karepe dhewe. Sapa ingkang wani karo anakku ya kuwi si Kresna-Kresna. Ulun ning ora ngremake. Iki Sang Hyang Nagaraja ing bakal keduga ngrampungi nyawamu. Ha, ku mati, Dre. Ayo.